ta tita. Durung suwe nggon kulumaku. Iki kepapak Madabala gendera abang putih sapa ken? Pambokawan aku Raden Setyaki. Setyaki. Raden Sencaki. Sencaki. Singa mulang jaya. Singa mulang jaya. Bima Kunting. Bima Kunting. Ya Yuyudana. Yuyudana. Sapa jenengmu? Piye? Jenengmu sapa? Piye? Butek. Takon nglawan aku Patih Tunggara Nangga. Barisan saka negara Ngawau langit srayane wong Astina. Yaki ora waran. Piyakan wadya balamu. Piyakan wadya balamu tak liwat wadya balaku. Malah wadya balamu kudu mundur nek kok terusake tugel gulung lho. Wani kowe tanding karo aku. Apamu sing tau dene dhuwurmu cenek sapi tak tekan nambaran kurang dhuwur manca gunung Merapi ngantem diasmu tanpa jinjit biu sumbarmu kowe wani ndados abang wewan ugal wis ngligen opo abang taki ono waran Olehno pangen madhep dadamu cepati gamu ngakno lawan rakamu tutup penang swarga menekene margane atimu Mripate menkelek wo. Wah. Wo. Woi. Hei. Awas. Wo. Woi. Woi, awas, awas, mudeng kowe. Hey!